wiwitane karo lungguh ben napase pedhot tangger Pak D karo ngadeg dikancani mboten kan lenggah mriku padane dikancani ya Anderek sang pekik dulur wadon ngancani ya ora apa-apa mbuk nah iya langsung iya langsung ora aman ari aman sih terataban ngandel ya mengko sing nang kana omah nyetel biasane biyung ajane saka pakaya priya bagus ki nyambungnya kepriwe ora apal kang ngolah budaya sowan mring nyang kutha gedhe sing gedhe napane Pak D barang gelan teper ki nang dulur wadon ya kepriye jajal anggere apa kuat nyong nah nyong wis diparingi kuat nyong wis salah bicak bendarane sapa lah bendara terus kayung yun selendang kuning kang saking bukir suwara kurang pramana ambekane kerep entong paling ya basure sing melu neng wasis ngrum marang bendara Tias dolistya pijer ngencangake alis terus tresno sasedeman buapik borak wong dasare ya ora apal tur kudu wiraswara kula pitados misale ora padha karo sing dikarep nang grup Delapok kaya njaluk ngapura. Pas banget. Pas banget. Pas banget. Pokoknya ora kurang. Pas. Wong kiye ndane wektu nek esih dawa. Iya. Apane saru. Wong ora dulur beke mulur-mulur, mati dulur maning. Walah. Rika. Kiye